Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sangganing para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene ming wong loro saudon telu sauruman. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satriya sing pengpengan perang wis ora gayeng perange karo Kurawa. Ya, tetanana, tandangana Bagong legane atiku. Bapak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungguing aloka lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Barayata Sadringar Borujiranten Setyaki kowe lah dalah lah kok kowe neng kene Kurawa dampyak-dampyak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane apa? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani kendhak sikono karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setyawan. Setyaki sing ora trima. Wani karo Kartomarma sing tawedene apa? Ora minggat tebak dalam kene markane patimu leno pangendamu hilang dompetmu Kartomarma.